Piye, Gong? Ayo wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Ndara Sedewa lunga. Ha, mergo ditunduk karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka Jamus Lima Sada diboyong sinuwun Ndarawati. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. mulane kuwi. Ngene wae truk kowe sang ora. Sangu. Dikumpulke ayo tuku pedhi. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak. Ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to? Aku pancen ndek cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku ini pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngomong apa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa karo duit ya, Truk. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur kersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midhanget atur awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kowe rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge. Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ilang terus mantane terus pendono. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi opo? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip lah titit. Nek mati terus disetrum dadane jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedilo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Truk. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak iki tumindake apik kok lara ayo. Monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iku urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ra seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engko mari apa mati wis pasrah sing gawe rep yo mangkat bae Truk. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ah iya. Wah cilaka iki, Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine Nyekel kowe, Truk. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh nyo tampan ana dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora satok tetah kok ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye urung karuan kok ya weh Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho Nuwun sapunten, Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Modar. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno. Senengane ngedeg-deg
iki ora. Wedi ra wae. Ayo wedi kok tuku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Petro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampanono Petro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep tratapan ya ora. Aku sing nemburi kowe tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru nun. Kowe tak kandhani, nggih, kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkoco Ndarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudyar kowe. Karo Bagong. Mudyar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Diterimake arep ngopo? Wis ayo gek nganggo jas, nganggo pecis. Ayo nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis janji loko iki wis. Aku padahal wis kapok. Wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak. Lho, tangane wis mlebu sak njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aku iki wong di jati diri arep ora duwe tata krama, ora diunggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih ta? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lalakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Karkoco Ndara Antarja. Terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi tok. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arep kok elek-elek. Aku gampang malih apa wonge. Men wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik ae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalek. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Tis. Wah, ono Werkudara sijine hidak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora.
tanggung jawabnya pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Men cangleleng ya wajahnya. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya nggih. Iya to ya? Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye le sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wis ya ning wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat muga-muga kelakon penjangkaku terus. Tete prani manganak hanung pari jata balunge mbak lamun mambeng le rombak ing samudra hangrok. Oh mandi pangestining Raden Antasena eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kura Petra kantong bolong semawuri ora Bagong wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kowe wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gede ke sithik. Ngono njeblok. Ora. Kok rajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Antasena. Wah, tutuk modar kowe. Anak lanang Antasena. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, jagat diobati jagat pangestu karo. Nggih, Antasena nggih. Wah, Pak Di Mandura aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksudane Pak Demu tampan ngono. Lah gegem dadake jimat. Adikku Di, adikku. Werkudara. Ling ngerem ki wis. Bola balik kok das ora. Bola Dewi. Nggih. Bola Dewi. Kurang guyu kok enggak konangan. Iya. Bola Dewi kekengku. Yayu padha Raharja. Beda. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso.
Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono kunangan. Iku nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Anton tekan kene, ledo ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Siu. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Lho, warku dorong apa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles buku engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjodo tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni. Kowe ki edan kowe. Petruk Bagong ki abdimu. Nek arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Nek kono muni. Kowe ora ngawuh iki wamu. Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Barayata. Darane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutupono. Ngaturaken bekti kula kunjawa Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono kula punika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Cah bagus.